Jebul tidak semanis yang tak bayangkan, Mbok. Wong wedok sing selama ini kita anggap gelem karo aku. Nompo-opo nenge aku. Jebul sing pilihan liyane. Kowe ditolak. Aku kalah dhisik, Mbok. Dhek sing dhewe tunangan kok. Ya kudu ikhlas le. Biyen mbok tolak. Nek saiki kowe kalah dhisik. Ya anggepen wae nggo pengeling-eling. Iya, Mbok. Mungkin iki balesane Gusti sing kudu tak sandang ya, Mbok. Wes, ndang dilalekke. Aja dipikir jeru. Ya ora segampang kuwi to, Mbok. Ya pancen ora gampang. Ning aja digawe abot. Nek pancen dhewekne kuwi jodhomu, kowe karo dhewekne bakal lungguh jejer ning ngarepe penghulu kok le. Wes, ndang bali kono. Nyambut gawe sing sregep. Ibarat nasi sudah menjadi bubur. Ibarat suket sudah menjadi letong. Jikalau hidup sudah tergiur, pikirannya sumpek, hatinya kosong. Wah, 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 wah. Lagi training kok leha-leha. Leha-leha pripun to, Bu. Pun kula tandangi dhewe, Bu. Pun kula cuci dhewe. Kula jemur dhewe, terus kula entasi dhewe, kula setlika dhewe. Oh. Lah ndi sing mbok tandangi dhewe ki ndi? Pripun to? Ampun kula terke kabeh kok. Lah kok elok men to sampean? Lho, piye to? Kula niku nek gelem tandang gawe dhewe. Nggih ngeten iki tenanan, Bu. Mula ampun wani-wani mecat kula. Berarti ora sida dadi letong. Ibarat suket sudah menjadi letong. Sirai mumet, kantongane bolong. Piye, Mas? Sudah lupaan? Sidane kapan, Mas? Suk kiamat. Wah, sidane gak ngene iki sing dawa to ben iso golek. Kalau sing posisine dhuwur, ya kuwi disambung to, Cuk. Do minggir. Aku arep lewat. Ha he ha he. Aku yang udah jeneng, Bos. Kowe iki do minggir. Minggir. Ongkon minggir iki sing alus, Mas. Aku gelem minggir nek omonganmu penak. Dek. Nyuwun tulung mang minggir. Niki Mas Royan ajeng lewat. Lah nek ngono kan dirungokke penak. Alah Mas, Mas. Wong go nyakon ngono iki wong kampung riwil ora minder. Delokan iki. Tak ra trimo. Sesuk ngolinge, Mas. Tak cakote. Jare arep dikasih kejutan. Iya,
Kejutane nganti jantung kuwi lho meh copot. Oh, langsung arep dinikahke tenan to, Mas. Rong sasi ngkas. Alhamdulillah. Berarti Pak Mus mantep tenan, Mas. Tapi sampean kudu siap, Mas. Siap, no. Siap-siap nyumbang. Duh, kudune sampean iki seneng. Ramah sedih ngono kuwi. Wong arep dirabekke kok malah sedih. Lah kon senenge piye? Wong rabine ra karo aku lho. Rabine karo wong liya. Heh? Aku dikasih kejutan Pak Mul. Kon moro nang omahe, ku jebule meh dikenalke calon bojone Mimin. Oh, ngono toh. Wah, berarti ra sido nanggap toprak no, Mas. Pi. Apa-apa kok ya ning kono to, Pi? Keluke wi lho ganggu kiwa tengen. Lah nek apa-apa ning jero omah apa ora marebu lah. Tak jare iki arep mbok nggo apa to, Pi? Arep nanggo bakar jagung. Lah jagunge endi? Durung tuku iki. Sampeyan ki ya lucu kok. Sing dibakar wis durung eneng kok ya wis gawe geni lho. Calonnya Mbak Mimin ini uang ngendi to, Mas? Ya uang solo-solo kene, jera-jera. Tentara to? Oh, tentara kampung. Sip. Alah, aku lho ini bacot semangat gak ngeten iki, Bu. Jomeneh kok gini pelanggan. Dasternya sampean nih lho, tetep kulo kumbah, Bu. Nek ngene iki terus, training sampean seminggu lulus. Eh? Seminggu? Lah kok suwe men to, Bu? Kok suwe men piye to, Dik? Mung seminggu lho. Lah sampean nek training nang pabrik malah sasen-sasen. Ya ampun dibanding ketong pabrik to, Bu. Urung dina mawon, Bu. Mas, ora. Pokoknya seminggu. Ya telung dina. Seminggu. Petang dina. Ngeyel, tak dadekke lethong meneh piye? Iyalah. Lethong, lethong. Wongnya ganteng mesti. Alah. Nek karo aku ya jauh to, Ndra. Ganteng kono. Iki ora kok sombong lho. Ora kok kemaki ora. Nek ngomongke fisik, ngomongke fisik iki, perbandingane iki 10 karo 6. Menang aku. Ning sugih. Ya mbuh nek kuwi. Terus jane karo aku ora kok kalah saing ngono. Ora kalah tanding. Ya ora kalah cepet. Biyane ditolak. Bareng ngarep diunduh, ah dikondol codot. Ya kuwi. Geloku ya kuwi, Ndra. Ngapa yang mbiyen tak tolak? Sing jenenge gelo iki tetep kelumah, Mas. Apa kuwi? Tiba mburi. Oh. Wah, Ndra. Mata man. Loh. Arep nang ndi, Mas? Kerja, oh, iya. Mas, nenek tembok aja ditabrak lho. Ada lima-lima ini waras, Jendra. Kaya wong frustasi ya. Sip. Oh, waduh si Rande duga tenan yang numpak kendaraan. Sopo toke mau, Pi? Nanti kaget lho aku. Mbok kendaraannya rupanya abang. Oh, yang mintul berarti ki mau. Yang mintul? Yo, saya pesen tumpeng rasido wingi lho, Pi. Oh, engko anggar lewat kene menara tak balang dase yo. Manyol tenan aku. Oh, ngantek mumet aku. Eh, mi ngopo, Mi? Ngopo? Wah, kowe bahaya iki. Motor kuwi lho gedhe timbang motormu lho, Mas. Nggih, monggo mang liwat, Mas. Tetep urung iso kuwi, motor kuwi lho gedhe timbangane motormu. Monggo mang liwat, Mas. Kulino parkir apa, Mas? Asesmen. Nggih, Mas. Kulo niku kulino urip teng dalan, no. Mas, kampungmu iki
nek gawe dalan iki sing gedhe. Aja sempit ngene iki. Nek danane kurang, gawe proposal. Tak nyumbang. Matur nuwun ya, Mas. Nggih kula sanjangi Pak RT. Mas Momon. Bari iki mintul arep tak pedhotke. Mang tampan nih Mas. Daripada nganggur kok kumbahan. Maksudmu nyopo, he? Maksudmu nyopo? Menung sore sore diaji nih wiki. Kue lanang aku lanang, ayo dirampungi cara lanang, he? Eh, Mon! Mon! Wes! Wes, wes, wes! Sabar, Mon. Sabar, sabar. Dan kamu rewilnya sempit. Ini kira-kira mendem batang cukup. Wes, wes. Sabar, Mon. Sabar. So. Mas, sampean malu ngom. Wes, Mon. Sabar. Sabar, Mon. Sabar. Tuh, ngantek mumet aku. Lalu banget nih. Udah ketemu bocah yang kau tak sikat nana. Uang marai molo wae lo. Nanten apa tapi? Mamimu itu lo kaget. Mau nek uang numpak kendaraan ini yak-yakan. Mas Momon toh? Tuh, yang mintul. Kau ngerti, Dul? Dulan kulit hawa. Bingung tak gue? Orang tak apeli sedina bingung tak? Maksudmu apa tuh, Jani? Maksudku... Aku pengen pedot orang gue. Oh, ngono. Eh pengen pedot karena aku. Lah terus sebabnya apa? Mergone aku serah seneng karo gue. Terserah sih. Apapun alasanmu kuwi. Tapi sing dadi pertanyaanku, apa pantes kuwi medhot hubungane tengah dalan koyo ngene iki? Ora enek cara liya sing manusiawi ngono. Eh. Ojo-ojo kuwi dudu manungsa ya. Oh. Terus maksudmu aku kudu piye to? Aku kudu medhotke kowe ning endi? Ning omahmu sing sumpek karo kumuh kae. Terus disekseni karo ibumu sing kemayu, terus karo tukang umbah-umbah sing lucu. Apa toh? Apa? Karo ngambleng aku. Jatuh meh wong lanang kuwi njur menangan ngono kuwi. Nes. Aku milih kowe timbang Mindul. Wong edan kaya kaya ora patut mbok gondeli, Mbak. Ibarat nasi menjadi bubur. Ibarat suket menjadi letong. Kalau hati sudah tergiur, pikiran sumpek, hati ini kosong. Pak! Alah, ngapa lo balik ini meneh? Pak, bisnis meneh. Mau rak wis tak wangsuli wegah. Masa ngejak bisnis saya lho. Ayo toh, Pak. Wegah. Rasa ngejak menek, ini aku ada alat tanyar. Alat apa? Kenapa, Tot?
ngeten lho, Pak. Dengan alat ini, kita tidak perlu repot untuk mana utalo. Lah terus carane gunakne kuwi piye? Aja. Tutorial sih, ben Pak Bukang paham. Ini lho, Pak. Jingko dincalke ning go dhuwur utalo. Swing. Anak wis nyantol, garis digeret-geret. Oh. Iki ceritane jangkar to. Jangkar khusus dinggo golek talok. Kowe Pak, kuwi penak lho, harus ndadak menek. Ayo, bisnis wae. Wegah, Cok. Yen sisteme nganggo alat ngene iki. Mbok kowe aja ngejak bapak. Kowe ngejak wong sing luwih kuat, luwih rusak. Dadi iki sekali di balangke ding, sekali geret jet. Taloke rontok kabeh. Waduh, sing kuwate sapa aja? Dodol undot. Wah, kewuh ya aku. Kewuh ngopo? Loh, dah ngopo iki? Enten perlu kok, Bu. Perlu karo sapa? Pak RT. Pak RT Sari. Digugah kan sakit toh, Bu. Jane ana perlu apa toh? Bisnis, Bu. Bisnis. Bisnis apa? Bisnis herbal. Jane ana apa toh? Udah ngapa tuh ini? Ngejak bisnis jenengan, Pak. Iya, Indra. Bukan sehari, Pi. Kowe yang ngerti bocahnya. Engko papi gak ada nono. Lajeng apa? Ya tak kayak pelajaran, toh. Tak nyok sampeyan. Mending tak kayak pelajaran dewe, no. Kowe wani. Lah ngopo di? Wong arep ngekek iyo wedi. Kejaba nek arep njaluk nganggo wedi ra popo. Oh iya Deng ya. Memberi pelajaran ya. Arep nang ndi? Golek info. Info. Nggih to, Bu. Momen niku nek dikeki ati malah krogoh repelo. Maksudmu ki apa? Lah nyatane nganti Yahmine dereng Bali lho, Bu. Lah wong yo lagi enek perlu lho. Tur meneh gaweane serampung kabeh. Umpama momon iki ra bali rene ora apa-apa. Wah, gue boten adil lho, Bu. Protes. Tak dadek e. Letok meneh. Nuwun, Bu. Rene, Dok. Weh. Dengaren ngojek, Min. Kulo sanes tukang ojek le, Mas. Pak. Napa kulo salah to, Pak? Nek kulo nesu karo wong sing wis rendahke kulo. Rendahke renjang kulo. Rendahke kampung kulo. Ya untunge. Lehmu nesu ki pas. Cukup. Lah nggih. Coba njenengan mboten rawuh. Kulo nggih mboten ngerti, Pak. Dadane kados pundi? Kadang nesu kuwi diperlokke, Mon. Dibutuhke. Ning yo takerane kudu pas. Untunge aku mau teko. Umpama ora teko, mbok menawa kedadeane bakal ora pas. Jane bisnis apa toh? Herbal. Herbal iki, herbal apa toh? Enggak usah banyak tanya tuh, Pak. Kok nek harus tekan gone lak ya ngerti. Mbak, kalau nyun ngapunten nggih. Nggih, Mbak. Kejadian wingi niku muga-muga iso dadi pelajaran gua awake dhewe. Awake dhewe lak pun kekancan raket toh, Mbak. Wis nganti kaya sedulur. Sedulur kuwi sing kudu dirumat lan dijaga. Wingi-wingi kae mripat kula wuto. Mergo ketutup SME Royan. Kuping kula budhek. Mergo kesumpelan
kata-kata Royan sing manis. Ning jebul amis. Atilan pikiran kulo yo lumpuh. Mergo kepuntel kahanan sing mburu seneng tok. Njih, Mbak. Kulo paham. Mbak, sorry ya. Wong lanang ning donya iki poko Royan tok. Misalnya aku dadi sampean. Royan wis tak guak ning dalan. Tak culke sandal. Sopo ra ngelingi Royan kuwi ya ning sampean. Tak ida-ida mau. Mas. Mbak mindulke wis pedot karo Royan. Wis ra duwe hubungan meneh. Oh. Sorry ya, Mbak. Oh. Bisnis herbal sing mbok maksud talok iki to. Nggih, Pak. Nah, niki muke dicalake tenggon miko. Tuf. Nek punya to geret-geret. Ngono kok dadak ngejak aku ngopo ngono lho. Lengan kan sing awak gedhi to, Pak. Kan kuat. Asgah. Awak aku lagi rapi enak yo. Sel aku. Mungkin nek dinggo olahraga lah. Mari, Pak. Ngene weh, ntarono kene. Boleh konco sik. Niki, Bu. Ya, matur nuwun ya, Nduk. Bareng ini acara apa to, Nduk? Meng makan-makan biasa kok, Bu. Lah sing makan-makan sapa wae to, Min? Ya mung aku, Bapak, Mas Momon karo Mas Bob. Bob. Oh, makan-makan karo nonton SpongeBob. Bob niku kula le, Mas. Oh, Mas iki jenenge Bob to? Iya, Le. Iki Mas Bob. Bob tutup poli apa Bob tutup tangki? Dedek tepang nggih, Mas. Kula Bu Siti. Kula Bob Juragan Udi Lancar Jaya. Kula Bugang, Mas. Lah jeneng lengkape jenengan sinten? Bob niku best of the best, Mas. Oh, jeneng lengkape jenengan niku best of the best niku wau. Kula niku terkenali Bob Lancar Jaya. Lancar Jaya. Kok omongane ora lancar? Jenengan sedereke Pak Mul, Mas. Niki calon kula, Bu. Siapa bayi? Calon pembantu apa calon lurah? Calon sisihan kule. Loh. Oh. Dadi iki calonmu, Nduk? Nggih, Bu. Nyuwun dongane nggih, Bu. Muga-muga hubungan kula kalih Dik Mimin lancar jaya. Nyoh. Loh. Napa niki, Pak? Caca kancanono, kuwi opahmu. Lah Caca teng pundi to, Pak? Sortalok. Oh, nggih, siap, Pak. Wah, pedot iki. Wah, ngono kok banter lho, Mbak. Lho nek ra banter ya taloke ra gogrok no, Jo. Ki rapiamu elek iki. Terus piye iki? Anu wae, tuku rapia meneh, tuku nggonanku. Rapiane genah kuat. Ya, Mbak, tuku. Coba pisah ya. Pun nggih, Bu, pareng. Ya ndo hati-hati ya. Monggo pareng. Monggo Mas Lancar Jaya. Mosok calone Mimin to, Bu. Dene we biring kok. Dot meneh. Tuku nang wae, Mbak. Oke, no. Waduh. Pedot meneh. Tuku nang wae ya. Wah, wis wae, Mbak. Tuku rapi aping 5 tak entake dhuwit. Dhuwit ku ontok, Jo.
Lupati nguyang-ngui wae. Gak punten ya, Mas. Kulo malah dadi nyusahin jenengan. Mboten napa-napa, Mbak. Kulo malah seneng yen sampean pun pisah. Kulo tak pamit rumiyin nggih. Kulo terkenggo, Mbak. Mboten usah, Mbak. Kulo tak melampah mawon. Monggo. Terkaya dia. Eh, Mas, tuh. Ya, Dek.